Renenge kener mata demata Bapak Kamas Swadi Kang Sampun Nampi Sampur. Semoga kanti longgar legawa ing manah panjenengan. Kaderagan wonten sasana lan kebeksan sakata Wiro Pratama Gandra Muti Laras sampun angrepa gending ingkang sampun kasuwun. Semoga segera tunggal Kiki labuh tresnaku
aku moloko peng lanobati si lalayosa serone kete boknya mesap no kanggo tombo satresnani renolan bengi mbok yo welas prepa mami kelingan rikala urip Bye.